wa syukurillah. Nggih, alhamdulillah. Wilujeng dalu Mas Dodo. Wilujeng dalu macange Mbak Limbuk Mas Akbar sing bagus. Alhamdulillah awit saking berkah Gusti Allah kita dipertemukan kembali ya Mas. Leres ancen lek Gusti Allah nek nitahke jodoh nggih ngeten iki Mas. Ngoten nggih. Nggih, saged panggih malih alhamdulillah. Ancen ngeten iki kan napa to nggih? Nyambung silaturahmi. Nggih to. Ngraketke tali paseduluran. Leres napa melih menika wonten ing nggih ta dusun Babatan Desa Tiron. Desa Tiron luar biasa. Teng dalemipun Bapak Winanto nggih. Nggih, alhamdulillah menika luar biasa lho. Nggih, luar biasa. Perjalanan saking Bojonegoro dugi mriki 3 jam langkung, Mas. 3 jam lebih ya, Mas. Perjalanan diguyur hujan. Peh. Wiwit sore udane awet nganti barisa aku munggah wae udan, Mas mau. Lah nggih. Ning niku barokah lah udan ngoten niku. Tandane Gusti Allah paring barokah, paring rezeki kagem pinanganten kekarone. Leres ugi kalih kula ngeten nggih barokah lho, Mas. Nggih. Perjalanan dugi Temayang niku kan kathah alas to, Mas. Nggih. Udan poh pinoh, wah piur peh enten wit rubuh, Mas. Wite rubuh. Nggih. Terus mobil kula gas terus. Nggih, lho. Karo kula pengin ndangake cepet. Buater mawon. Ayo rusak mobilmu. Mboten masalah to kok. Lho. Lah wite ambruk mbok trek terus. Mboten kula pikir pokoke ndagake teko kene. Lah piye nasibe mobilmu? Mobil kula mboten napa-napa. Lah ditabrak wit ditubruk wit. Walah wit bayem to. Wit bayem cilik kula gasak mawon. Alhamdulillah nggih slamet dugi mriki. Alhamdulillah. Atur salam Mas Dodo. Inje Mas Akbar ya Allah dalang kok nggo anteng. Pomo aku kok biyen nom-nomanku enggak. Assalamualaikum. Sapa to sing ngongkon kok geger men to? Wong urang-urung ya ora mbok cak omong. Ora dijak omong piye kabeh ki enek sing ngatur, Mas. Lah sing ngatur ning kene iki punjere saking Pak Dalang. Nggih. Kok kowe ki apendisi iki jenenge wong kemijilen kowe iki. Ora nek bengi iki ya gak. Lah nyapa to gak? Aku bengi iki tangkap sing digawe ciri sapa lho ngeten iki gak melok kene kelincipen kowe lambemu kelincipen Mas nyapa lho kabeh ki urusane karo Dalang kok iso kowe karo sing digawe ki apa bener omonganmu ngono kuwi sing telepon gak Mas Akbar dudu lha mbok sapa to kowe iki lha sing telepon sapa lah nek kula jelas jenengan telepon nggih Mas nggih Mas Dodo tanggal 20 kosong apa ora kosong Mas lho penak to mangkat to ning Babatan Tiron Mas Dodo nggih aku ngono nggih melu acara pernikahan kanca-kanca ya tak telepon kabeh kanca-kanca sinden kanca-kanca pengrawit lah nek iki informasi yang tepat dan benar lah kowe informasimu kondi to le sing telepon sapa iki pernikahan to pernikahan nek ngejop aku kok peresmian bandara ngono iki iso teko peresmian bandara ku urusanmu kondi to Mas iki panggilan kowe nek ra bukti berarti ya dina iki nyuwun sewu ya Mas Akbar. Mulai merongos ra bayaran kowe. Aku ya pasanganmu lho to. Pasangan Mas, tapi nek masalah hidup itu sendiri-sendiri, golek urip dhewe-dhewe Mas. Ngene, piye? Apa piye? Umpama kowe engko disangoni Mas Akbar, aku kei piye? Oh, tidak bisa. Tidak bisa. Kowe apa ngakali wong tua kowe? Bagi loro. Oh, tidak bisa, Mas. Saya sudah diatur sama keluarga saya. Keluarga saya nanti pakai apa dong? Aku piye, Mas? Mumpung rong suwe lho iki. Lho, kok rong suwe piye? Lah aku sing nelpon sing duwe omah. Aku terus ngabari kanca-kanca sinden, kanca-kanca pengrawit, Mas Dodo tak kabari. Lah aku ora ngabari sampean. Aku kok telepon sampean ke? Telepon apa ora? Gak. Lah ya nyapa kok munggah panggung? Lah sampean kok ya ora telepon? Lho. Ya. Kok kowe kok malah nyalahno dalange piye to? Sampean telepon aku, Mas. Mas. Wong kekaroane iki pasangane Dodo ana komet. Sampean kok telepon Dodo tok. Ngono ki ya salah kaprah jenenge. Sing salah ya kowe iki kok apa? Punjer ki sing duwe dhuwit, sing duwe kersa kuwi sing nelpon. Lah kok malah kowe nyalahno sing duwe kersa ki piye ta kowe iki? Sapa sing nyalahno? Kene lho, nyapa kok gak telepon aku? Piye ta? Lho, lah butuhe karo aku kok. Butuhku karo Mas Dodo kok. Oh, kowe karo kowe ta? Iya. Ngono. Lah kowe apa nang kene? Lah aku ora ditelepon kok. Lho. Lah kok sak-sakku santai to? Lho kok santai lho nyapa kok macak kaya ngene kudune kowe isin to Mas? Isin nyapa? Lho, lah wong ora ditelepon kok munggah kok beskapan kok nganggo blangkon, kok nganggo katok. Lah aku jone kok ning kene tanggaku nanggap sone aku ya munggah kok. Lho. Macak biasa. Kowe iki wong ra duwe isin ya Mas. Kowe iki wong jere cara Jawa no wong rai gedhek kowe iki. Ya pen
Lho kok iso ben iki piye to? Kowe ora melok ngingoni aku kok. Ora melangi ngono. Kowe dhewe-dhewe kowe ditelepon kono ya kono. Tenan kowe dhewe-dhewe? Oke, aku ditelepon Pak. Sapa sing digawe? Sapa sing digawe? Pak kowe roh ora? Roh to. Lah kowe roh apa? Sopo? Sing digawe. Lah kowe roh apa ora? Lah kowe roh. Roh to. Sopo? Pak Winanto. Lah iya. Sapa? Pak Winanto. Alah arep Lah padune ra ngerti kowe. Pak Winanto sing gadah damel. Pak Winanto sing gadah damel niki kan bapake Mbak Rosi to. Mbak Barosi gundul mono bapake Mas Koirul. Lah Mas Karul kali Mbak Rosi. Sing pundi piyayine? Pundi Pak Winanto? Iki sing ngangge rasukan niku lho, anu batik. Batik ki akeh sing ngangge rasukan batik. Ayo golek dhewe kene repot Kok repot apa wong kene jejeg ning kene kok iso repot nyapa to? Kowe kene ngerti langsung menika panjenengan wilujeng dalu bapak. Ya ngono to. Nggih Mas nggih. Nggih no. Bapak Winanto. Lah nyapa jempolanmu kok iso tuwil-tuwil ngene iki? Ngentosi sinyal. Alah padune ora ngerti kok iso. Lah kok apa ngerti wong kok ya ora ngerti ya. Wong iki ditanggap nyuwun sewu Mas. Nggih. Ditimbali mriki ditelepon rene paring panglipur kok ora ngerti kuwi isin. Ditanggap sing digawe kudu ngerti sing Ngerti. ndi to sing di omah. Nah. Ora ngerti mundur. Syukur wae. Wong kok kemlinthi ket mau tak gak Renek sing renek sing nelpon Lah, nggih. sing duwe omah ora ngerti. ora ngerti. Saru lek dipresani para warga mriki saru. Ngisin Ngisini met komet ada-ada kok Bojonegoro kok ora ngerti sing nimbal iki nyapa to met komet. Ngono lho kok iso paling gak kan ngerti to. Ingkang pundi Pak Winanto. Ngono lho kok mundur. Aku yo urung roh. Ora teko ndi-ndi. Ben ketok engkek ngono lho. Nah iya. Nah, atur apa? Salam dulu Mas Dodo. Injih. Bapak Ibu ingkang tansah kinurmatan, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tuku duren cacahe 7. Heeh. Mugi temanten sehat selalu. Amin. Ning Kejaten bablas ning Mojokerto. Iya. Mugi temanten ning Galenggala gadah putra Allahumma. Amin. Amin. Dongano sing apik sing becik nggih Ini Mas. iki tegese pelawak yang membawa misi, pelawak sing donga becik kanggo sing duwe omah. Leres Mas, dadi awake dhewe budal ki wis duwe sangu. Sangu niki ndonga lho Mas, ka omah ki yo mikir lho Mas. Ora mung Mas Dodo, aku ya iso. Sampeyan pripun Mas? Jangan kluwih dicampuri cambah. Cakep. Temanten kekalih mugi barokah. Amin. Jangan kluwih campuri cambah. Cakep. Temanten kekalih sakinah mawaddah warohmah. Amin lho, ngene iki lho wis Ngene iki lho. ganteng, cerdas, pinter, guru pisan. Lah, kuwi lho. Cocok niki lho, dalange ngene iki lho Mas. Lah wis jajal kuwi. Kuwi apa kok Kuwi apa, pentas Bi? pentus kriap-kriip. Plerak-plerok kaya nyuluh kodok. Lho, paling kaya paring anu memberikan parian sithik. Parikan no kaya aku kaya Mas Dodo. Ora kudu aku ora ditelepon kok. Kowe dhewe ditelepon kono to. Kena parian dhewe. Aku wis gak pegal. Tenan kowe ra parian? Ora. Nyuwun sewu Pak Winanto menika enten dagelan kalih setunggale kok mboten parian kinten-kinten mantuk mboten bayaran pantes mboten Pak. Mboten pantes. Lho. Pantes kok ngomong pantes kok so. Ngomongnya pantes kok mboten pantes. Kuwi usulmu dhewe kowe iki. Kono lho salam sing apik paling kaya memberikan apa? Nah iya, ndang Kagem kono. sedaya ingkang rawuh kagem khususe ingkang ngamugati Aku duwe sangu, Mas Dodo duwe sangu. Sangu. Kowe duwe ya sangu. Gak sangu ya. Lho. Iso gak sangu piye Ya to? parian to. Ya. Alah nang dadak iso. Jajal. Tuku telo. Tuku wis tanggo liyane tuku. Liyane tuku. Aku wis tuku duren, kowe kok malah telo. Pariane ngejak Wong kowe budale nunut aku kok ape tuku apa? Oh iya. Sangumu ku lho ngepres. Pariane kok dibantah lho. Tapi tidak masuk akal. Gak masuk akal. Telo kare jumo disewa bareng ku lho. Kowe pikiranmu mbok kek endi to, Le? Heeh. Iki le. Misal apa? Ha ya jal piye? Sing masuk akal. Nyolong telo. Lah, tekel polisi kowe nyolong telo. Ya iya wis di penjara. Meneng jara kok bangga. Ya ya. Nyolong telo nang gone Pak kami tuwa. Heeh. Gak pate cakep. Cakep to, Do. Lah nyolong kok cakep kon ndi? Nyolong telo ngene kami tuwa. Terus Kula sing telepon sapa?
Lah kok malah mikir nasibe neh iki nyapa to Mas? Ini balik telepon. Balik telepon sing ngono sing genah kok iso. Mbak nganten kalian Mas nganten mugi-mugi bahagia. Amin. Enggal-enggal pun paringi momongan. Amin. Menawi putra nggih saleh, nek putri nggih salehah. Amin. Ngoten nggih Mas nggih. Nggih. Kula kan nikah luwih dhisik. Paling boten kula niku kan gadah napa ta ingkang saged kula sampaikan dumateng panjenengan kangge sangunipun urip bebrayan. Amin. Nika ingkang sepindah. Amin. Minum bodrek. Amin. Lho kok minum bodrek kuculuk iki bocah iki. Wong nganten anyar mbok kon minum bodrek kan Aku koyo yang to, Mas. mungkin kuwabe amin. Lah ya ape tak terusno kuwi. Meroy dulur 4 5 pancer Kakang Kawah Diari ingkang nyucup bon-bonanmu kuwi. Kayak ngucup nih selamatan. Lah nggih kowe Kayak ana rumus ular-ular wong penganten iki kudu kepiye ngono. Nah, ngono lho, paling gak iki duwe apa kowe iki? Nah, resep lah, resep. resep kangge manten bahagia menika lajeng dipun sampaikan Mas Dodo. Monggo. Iki piye to kok iso guwakne kancane? Bocah iki ngomong apa pikirane ketoke gak tepat iki. Lah sing ngawiti kono kok terus dipasrahne kancane lho. Lah iki kelihatan kompak antara pasangan satu dengan yang lain. Ya kompak ora iso kuwi ya. Kuwi ora kompak kowe. Ya, Pak. Apa njegal aku kowe? Modelmu kok kompak. Lah kok yo kudu iso kok. Kados ngeten iki nyuwun sewu Mas Nah, Akbar. tokno kawruhmu. Nganten anyar wong kula pun nate dadi nganten putra nggih pun kalih. Betul. Langsung priye, Mas? Langsung disampaikan kepada beliaunya Mas Komet. Monggo Mas, resep nganten anyar. Baiklah. Untuk resep manten agar bahagia. Wah gila, kene iki asli iki. Yang pertama tetap tertawa. Wah, sik. Nganten kok guyu ra di duit terus tertawa lho piye lho? Tertawa itu macem-macem Mas. Lho, iso macem-macem piye? Iya, tertawa sing tenanan karo tertawa yang paksaan. Oh. Nek tertawa sing tenanan. Tenanan yo ngene iki mau lucu yo. Tenanan. Nek sing paksaan utawa ngece kuwi ono. Piye kuwi? Ya Gur. Gitu. Iya nek. Lah nek kuwi ngentai. Oh, ngentai. Yogo biasane. Ning ora yoga kene. Lah yoga Astabrata apa? Yoga Astabrata mendukung Manduk. Nek yoga kono-kono anak yoga iki saya yakin luwih nemen. Rasa luwih nemen. Oh, iso luwih nemen piye to kok? Sik to Mas pinanganten kok kudu tertawa lho. Nah, maksudnya piye? Ngeten, nek kula setunggal. Napa? Kunci sukses dalam berumah tangga, awake dhewe untuk memperbanyak nyanyi utawa lagu di dalam rumah tangga. Kuwi asli. Wis tak buktekno dhewe selama bertahun-tahun. Apa yo tenan kuwi lho. Kita nyontoh orang India Mas. Kok iso? Orang India dalam keadaan apapun seneng susah kuwi nyanyi. Neng piye? harus diperhatikan nyon sewu lho. Ini untuk pembelajaran. Iya. Lagu itu yang belum kita sadari. Lagu ini adalah dakwah. Lho, Lagu adalah dakwah. Lagu adalah dakwah. Lagu ada. Mula para pencipta lagu, kalau memang lagu itu dakwah, mbok ya menciptakan yang baik-baik untuk semuanya warga. Lapisan atas, bawah, nom, tuwek, gede, cilik. Lha apa enek lagu sing gak apik? Saiki lagu yo apik-apik lho, Mas. Iya, lagu apik-apik saiki. Sing biyen ya tak omongi iki lagu adalah dakwah. Contoh. Contohnya piye? Zaman kayak lagu Bang SMS siapa? Ini Bang kita kayak mesti ada SMS zaman kayak SMS sing ora nek jenenge kadang wedok dijenengi Jan Sanyo misalnya lanang ya ta. Lah maksudnya ben gak Lah konangan. musim kuwi berarti wis musim gendaan. Bang SMS Zaman kan berarti pas kuwi akeh gendaan. Meningkat lagi dadi piye? Aneh. Ku hamil duluan sudah 3 bulan gara-gara aku mbok desel neneng damenan. Ki apa to bocah ki teko ndi Wis mulai marah hamil di luar nikah kuwi bahaya. Nah, itu Kuwi malah- lagu adalah dakwah di situ. Betul. Jadi bocah itu melangkah dengan yang apa jalan yang enggak benar. Iya, mulane lagu ki enek sing oleh, enek sing ra oleh. Lah sing ra oleh lagu piye? Sing iki sing oleh sih. Sing oleh piye? Kaya Roma Irama kan boleh. Dakwah. Dakwah. Demi kehormatan boleh lapar. Demi kehormatan. Suarane penak Mas. Penak suarane. Demi keimanan boleh lapar. Demi keimanan. Suaramu penak iso ngene kok gamelok becak lho Mas.
Nerak kowe iki. Tapi apik tenan lho Mas iki. Jangan pernah ditukar dengan apapun kehormatan ini. Jangan pernah dijual berapapun keimanan ini. Wih contohnya lagu sing oleh Sing apik. krungu kan ya Ayem. Iya. itu pembelajaran yang baik lewat lagu. Kuwi lagu sing oleh dinyanyekno. Heeh. Lah nek lagu sing gak oleh dinyanyekno sing Gak piye? oleh misalnya yo ayu. Loh, ayu. Ya apa? Mas, lagu yo ayu kok gak oleh dinyanyekno. Ayu. Yo ayu ki yo ape malah ngajak. Weh, aja ora oleh. Malah ngajak ape? Anakku yang nyanyi tak tapuk. Duh, malah kleru kowe. Ayu ngono ya. Yo ayu piye? Ayu ngising. Tapuk tenan iki omongan. Ya apa? Omongan apa teko genakane terus. Ngising nang wingking tutupi godhong pring sampai garing ngono kae. Ana ngene pok aku. Kuwi berarti anakmu kakek ndelok TikTok. Ya nek ning TikTok, Mas. Ora oleh Dodo. Ora oleh, ya bener lagu Tuturmu apa? Tuturku mung setunggal, Mas. Napa Mas Dodo? Sing jelas rumah tangga kersane rukun niku kuncine setunggal. Setunggal. Aja rebutan bener ning kudu rebutan salah. Lah, Iki lho. betul. Asem kowe njumbulo. Ayo ngising tak tapuk tenan. Kowe ketawa ngomongan segenah to? Ya. Aku lagi pengen kayak resep kene wis nyanyi ayu ki nyapa. Kuncine namung niku mawon. Aja rebutan. Aja rebutan bener ning rebutan salah. Titik-titik ngomong salah, sepurane di aku sing salah. Lho. Oh iya. Ngene mboten kula praktekne mboten pena, Mas. Praktekno Mas ben jelas. Penganten ben jelas. Nah, ngene deh, sampean dadi Mbak Rosi. Rosi. Aku dadi Mas Koirul. Mas Koirul. Pamane. Pamane. Ayo. Aduh wedok ya. Iya to. Kuwi dadi sapa? Mas anu Mbak Rosi. Mbak Rosi wayu lha kuwi koyo rosokan. Enake ngene. Ya wis ora apa-apa. Wis ra Gur apa-apa. contoh. Contoh tok. Ya. Mbak Rosi ki wedok. Wedok ya kudu nganggo Amit-amit. totalitas. Totalitas amit dalam ya. berkarya. Gak apa-apa. Gak apa-apa to Sri. Heeh. Lho, ngono ben koyo wong wedok tenanan lah. Lah dalah. Wi lah, ngono kuwi wis koyo istri yang solehah. Ya. Piye. Bisa ditekek. Alah, bojoku Rosi ayune. Kudu tak ijolno. Ayo dijelne. Tete kowe ning omah ngentoni Mas Koirul. Instrumene, Mas. Apa ki sing suasanane? Sing suarane redup-redup. Oh, redup. DJ, Mas, DJ. Iya. DJ. Wong rumah tangga kok DJ piye ta, Bu? Lah kowe iso omong ya mbok omong kono. Ya, lah ngene lho. Kerengan. Kayak sinetron. Maju ben kita syuting maju. Piye Rosi? Omongane piye Jajal? Lho, wedok. Lah ya ki gua suara lanang. Oh iya. Sing waras ngalah. Ya. Berarti aku gendeng. Malah ngaku. Mas Koirul, Lah. sudah beberapa hari ini aku tak jum. Jumpa. Lah ya pane tak susul lagi. Wah. Aku kangen banget sama Mas Koirul. Iya. Lama tidak bertemu. Oh, Ayo mune tak susul lagi. ngedek-ngedek Lama wong. tidak bertemu. Aku ingin memeluk, menciumnya. Tapi belum lebumu kapan? Ya set tadi longkas wong cek kerja kok Cek kerja. Malam ini kok berkotok ya suara. Bojone mencari nafkah ya. Pokoknya nggak ada kata-kata Mas Koirul pulanglah Mas. Nggak aku lagi teko. Nah, Aku kangen banget sama kamu. Ngantenannya rok ditinggal terus. Mas Koirul. Betul. Kuwi Upin Ipin gak betul-betul piye to? Lali ya? Masa Koirul dadi Upin ndak enak tapi kok Mas Koirul, aku kangen banget sama pulanglah kamu. Mas. Pulanglah Mas. Pulang. Kenapa? Enak celeng. Celeng. ngawur Mbak Rosi karo Mas Koirul kok nyeleng. Koirul kok celeng. Ya aku Koirul bojomu. Mas Koirul. Ada kayak bajingan. Bajingan piye ta Kayak kowe? buat dodok-dodok salam mau Dodok lawang. Duduk lawang kok kayak wong demo. Lah kudune piye? Tek. Oke, ngomong to ben aku paham. Mas Koirul datanglah. Tok Tekek. Lho. Tok Tekek. Duh piye ta? Aku kangen banget sama Tok. tekek. Teke. Trok.
Rosi, Halo. ikut saya ya. Kemana? Tak setrum sih. Kok iso tok-toki lawang tak totoki. Kok ya Assalamualaikum. Ya ya. Mas Khairul pulanglah. Mas Khairul pulanglah. Tok assalamualaikum. Waalaikumsalam. Widih deh. Mas Khairul. Dek Rosi, Aku kangen banget sama kamu. aku juga kangen sayang. Salaman sih. Nah. Maaf ya sayang, aku pulangnya Sulami terlambat. kalau kerja nggak jauh-jauh, kamu cari kerja yang dekat-dekat sini. Ya maaf, Kamu kan kerja bisa di sini-sini, kalau dekat-dekat sini, kalau jauh kan aku kangen. Oh iya. Ya maaf sayang. Kangen, Maaf iya. ya sayang. Kangen baru gitu loh. Aku yang salah sayang. Aku yang salah sih. Tidak sayang, aku yang salah. Aku. Kamu gimana sih? Rosi habis makan apa sih? Makan batang. Mangan umum tuh. Ambumu badek mentok sih. Walah yo laki ki ya. Sayang maafkan aku ya sayang. Aku yang salah, Mas. Aku yang salah. Aku mungkin terlalu curiga sama kamu. Kenapa sih? Kamu harus percaya sama aku. Iya, aku percaya. Aku kangen banget sama kamu, Ros. Aku juga. Aku sayang banget sama kamu, Rosi. Kamu cinta kan sama aku? Cinta, Mas. Cinta banget kan sayang? Iya. Ayo sih. Iya, boy. Sayang Aku kok malah Iki piye kok rumah tangga malah gelut karepe dhewe lho. Iya ngajak ngono. Iki mesra, Mas, Mesra apa kancane wedi? Wedi piye? Lanang Mesra. padha lanange mbok biasa ngono. Biasa pi. Gantol, gantol. Mesra lho, mesra iki kaya ngono kuwi kok iso. Tapi apik lho, kok aktingmu dadi wedok apik. Apik totalitas. Totalitas. Heeh. Kowe cara wedok tenan wah meteng terus mesti kowe. Kompol. Ayo kene memberikan hiburan nyanyi titik-titik. Yo, arep aktor apa? Dah. Nggih, Heeh. lagu no Mas. Lagu apa? Oke. Lagu sing zaman biyen tapi di akal saiki. Oh, dikemas Dikemas lagi. saniki. Apa Mas Dodok? Yo ayo. Kok Kowe balik yo marah ya. ayo nah. Saya lagune niki lho, Mas. Na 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 na. Eh. Na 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 na. Na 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 na. na kuwi ta. Iya. Na kuwi ta. Ya, judulnya apa? Mbah. Lho kok iso mbuh piye to kok iso? Lah nana tok. Sing lagune Joko Tingkir niki lho. Oh, iya, iya, Cuma iya. diganti. Diganti liriknya. Tukang parkir. Contohnya piye? Kulo tak ngetes niki, Jajak. Eling ora lagu kuwi? Apa? Joko Tingkir tukang parkir ngombe dawet. Jadi pikir marai ruwet. Tukang parkir ngombe jamu. Rasa dipikir marai ngalu. Rasa dipikir marai ngalu. Ya Allah bocah kok pintere kaya ngene nak. Alah. Raine kok barongan. So, Maksudnya ki bangga. Ngelemoke bangga. lagu ket biyen yo kuwi. Entar maju rene. Ayo rada maju. Paringi ketipungnya Mas. Heeh. Piye ketibunge unine piye Mas Komet? Duh. Gendut. Ketek gendut ngono Mas. Ketek gendut. Ketek gendut. Ketek gendut. Piye. Lambemu ora penak Mas wis tarung-arungono kowe. Aduh, gak situ Mas, keteke tersinggung. Lho, kowe berarti Ngajar. ngenyak aku ketek kowe ya? Lah kowe kok tersinggung, kowe merasa ketek. Lho, ora merasa ketek. Lah aku sing ape nyanyi mbok gambeli ngono berarti aku sing ketek. Ayo aja ngaku no, udah ngerti. Aja ngaku kowe iki berarti wis ape ngino aku iki ketek. Lah kowe ketek ora? Ora. Yo aja tersinggung no. Piye gambelannya piye ketek piye kendang? Ketek genduten. Ketek gendut. Nah. Rungono to, lak gak aku. Nah, jajal. Lho, iya ora? Piye bener Mas? Ketek gendut. Ketek ora lho. Ah. Gak. Aduh. Tak jeloki penyet lho kowe Dodok gendutan ngono lho. Oh iya. Ya. Heeh, terus jajal. Oh, Arepe laro, nyanyi apa? Ayo sing kompak. baleni. Iya ya, cah iso nesu kaya terong. Lho. Timbang kowe kaya kluwe, kondo kaya terong. Heeh. Tukang parkir ngombe dawet. Jadi pikir marai ruwet. Tukang parkir ngombe jamu. Jadi pikir marai ngalu. Jadi pikir marai ngalu. Niku zaman biyen ngoten. Zaman biyen. Lagi berhubung acarane mantenan, Ah. kata-katanya dirubah sesuai dengan acara. Dirubah pripun Mas Dodok? Ngeten Mas Ah. Akbar. Piye? Manten anyar senang sekali. Asik. Manten loro
Ngaku wadi nganten anyar setok serasi lanang lan wedok nyenengke ati lanang lan wedok nyenengke ati zaman kupiyen ra ono kuat asik ditemokno nang ngisor wit gedhi sing aneh sing marai peti kiwa lanteng dikawal polisi kiwa lanteng dikawal polisi berarti kowe nganten sugih ndasmu ngono Lah dikawal polisi? lah karo digrebek kok kowe kok tangane Kok iso digrebek piye to kok iso? kiwa lanteng nek polisi kabeh lah aku ngetengi rondo Bocah ki wah. Ini gue contoh loh. Gue contoh di live streaming loh. aku iki jujur ngono Jujur tapi aja di Lampung rometeng oh kayak ngomong piye kabarmu nih terus plentu ngono ya Apa kok pelenduk-pelenduk kok iso? Terus. Orang bayar melu lembu. Oke. Nganten anyar kita guyang guyu Rama Sinta numpak perahu malam pertama kudune jamu malam pertama kudune jamu rajamu kudu kuat nganten kudune nekat nganten anyar kuwi kuat ndur diambung sing ngisor alah tak tapuk karo iki Arep sing isor jengat ngono to. piye to sampean Arep apa ngono to kowe? dosa ra ngono Lah ngono, Oke. dua jambung isor jengat. Arep apa ngono to kowe? Aru pornografi kowe. Oke ya ampun ora wi kita yo kowe iki omongan opo rono kowe ora Live streaming. live streaming Iki omongan ngertos Pak De lah nyapa nek teko ngat-ngat bareng iki lah kan nganten wis sah to wis sah ya apa jenenge tapi ora yo karek kono bebas karek kono bebas Loh, tapi aku ora mikir kuwi yo lah pikiranmu apa nek gak kuwi ora lah apa pariane lho tapi parianmu piye Mas? Parianmu piye Mang Jajal? Apa Ulangi. tapi, Mang? Lho lho. Joko Sembung Dhuwur jambung. Heeh. Isor apa? dhuwur Joko Sembung Joko Sembung nyantol Joko kawat Sembung nyandol kawat dhuwur diambung sing isor kliwat ngono karepe ora kuwi Ora kuwi. Ora mungkin. aku ayo piye kok so kowe yo ayo nyanyi ra genah lo nyelek sinden ayu tamu ya enek lo hah anjen wedok yo ayu ya wedok tapi nek nyuwun sewu lek Mas Akbar ndalang iki kowe nyapa mbok lho kowe nyapa mau unjune gak ono kono sabuke ra padha ora padha piye putih padha ya Mas ya Padha no. Padha apa sing Padha lho salah? putih nek aku sambuke. malah kaya damen dibongkoki ya kowe ya ora apa-apa dipas-pasne ngono lho Piye nek Mas Akbar nyapa mau? Gede. dalam Sindene cantik. lek Mas Akbar niku ndalang mesti beto sinden ya wayu-wayu apik-apik mening-mening Betul. iya to lho contone lho niki lho niki lho niki lho mening-mening ta Heeh. kaya mening niki napa mening Sing ndi? mancing sing mancing sapa to Mas mending kaya yo ora kabeh ngono lho Lho, Wis ora kabeh piye to? dalam Mending kabeh iki. pancene nggih tik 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 Heeh. Lho, lah terus Terus ngono. sepuh ngono wah ayo muni Lho tuwa nak sepuh nak cantik to Mas Dodo. nggih to leres Heeh. biarpun sudah tua tapi masih cantik Masih jelita cantik. Heeh. oh iya iya cantik kowe nyawang kuwi kaya apa mbok ibaratnya apa kaya sinden Iya. Lah nek sinden ki jelas kaya Mbak Lintang Kairo. Mbak Lintang Wah, Kairo. lintang Kairo wis karuan Lah mau ibarat to ki apa cara? Ibarat. sepeda motor ya Sepeda motor apa? umpama sepeda motor sing baru no Beat Street Beat Street. Beat Street sing di starter gak enek unine kuwi. Iya. Mak ngono ta. Beat Street iki piye kuwi? Oh, irit cepet Kuwi Mbak Lintang Kairo. Lintang Kairo. Terus gesere. gesere Mbak Widya Widya sapa? Kok iso Widya? Mbak Widya sapa to? Mbak sinten Mbak Niki Mbak sing Raras. Mbak Raras. Mbak Raras Hah. sepeda motor no Vario Kok iso Vario? Vario terbaru kayak tanpa suara double tate sereng Wah. yo irit ya ta bentuke ramping dawa Wah. CC-ne gede. di sini lumayan lah Berikutnya Mbak Patricia. Mbak Patricia Wis R
Kok iso fish air Iso iki fish ya? air lho. Bentuknya memang bagus sih. Ya kan simple. Simple ramping. Dengan sini cerewet. Trang tang terang tang tang terang tang dua tak. Nek digas banter. Wah, ini gak karo oli samping. Merot oli. Jadi kudu dialusi. Mbak Beatrice pindane fish air. Fish air. Konone Dek Sinta. Dek Sinta. Satria dua tak. Lho, Satria dua tak. Wah, kuwi buanter neh kuwi. Bu anter meneh luweh cerewet saka kono. Piye? Unine piye? Unine piye? Tang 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 tang. Lek digas, Nak dikas yo brang. kuwi motor apa ki jendok ompeng. Suarane ngono nak bener. Sopo kae? Aja. Lah nek iki luwih rada ageng. Iki Mbak sinten, Pak? Mbak Enggar. Mbak Enggar PCX. Wah. Montore carik ngene kae. Halus ya. Ring jebok. Wah. Gede. Oh, jebok. Boncengane gede weh jan muatan apa jero joke dibuka. Helm masuk. Wah. Yo. Magicom masuk. Kompor. Kompor mas. Lho apa nggo kompor bareng jane Tamasya kowe. Mbak Enggar pindane mau motor PCX. geser kono pesek. Geser sini ada Mio Scoopy. Oh, Scoopy cape. Anu. Piye Scoopy iki? Ada yang pendulus ngono. Kok pentulus piye kok iso pentulus ya apane? Mentulus sih lho. Scoopy itu kan juga model Bodine. Setem mentulus. Pesek ting mentulus. Pentulus, Pak. motor family kayak yo kadang penyunyu. Heeh. Iki lek di starter munine piye? Mun ini ya Segering. Oh, seger. Bareng melayu. halus. Ya. Melayu ya rada kalem lah. Oh, kalem be. Metik. Pomo sing numpakino sama grup apa jeneng? Paling gak kami tuwa. Oh, kami tuwa. Ya. Lah nek sing setunggal pinggir ngono, pinggir. Setunggal. Ayo ndang munia. Syukur weh. Ndang munia. Syukur. Iki lho, Bu, nek sing nyandra niki ya kula mboten. Munia. Napa tebung aku? Kalau neng kono anak sapi ge. Ro ge sampean. Nggih. Nah, kayak tak calon ning kono ge pakan sapi kono. Napa ngaku entekan motor wis. Ora motor jek akeh kok. Motor ben jek Alpapus ban jek enek lho. Wis gak duwe. Oke lho jekan yo. Kuwi jenenge gak Wis adil. kebacut ya kowe. Lah nyapa? Nyapa kono betak kono motor sing ape numpaki Aku arep sapa? mbak arane apa? Ndang. Siji motor kabeh montor. Motor kersane adil. Adil. Ngono lho, Mas. Motor kadang ngono. Motor kadang ngono. Lah kok ngesane Kadane piye? Hah? Piye? Kadane piye pickup ngono? Boten Boten kok iso. Pickup lagi ngembat sampean ge ya. Alah mboten tak budhe kok. Wis sok budhe sapa? Wis ya budhe. Liyane Satria Bit. Alon-alon ngomong karo Padelan. Bu era krungu. Ben Bu era krungu. Motor apa? Motor apa? Tosa. Sing dienggo ning pasar kuwi. Piye? Dalam Piye kendaraan apa? jenengan kata Verosa. Oh. Verosa Unda. Wer kode. Iki sing dienggo ning pasar kuwi. Iya muatan apa ya? Apa nah iki omong apa nah? Anu mboten jalan-jalan nggih oke, tamasya oke. Oke. Maksudnya dienggo muatan yo iso. Go muatan gabah ya iso. Dienggo jalan-jalan yo iso kan juga tahun itu. Iya. Sing sering dienggo bakul letek. Aku mbak rasane apa nah? Alah mboten napa niku lho, ajenge mlethek napa Bane. Pun kenging hutan ngeten iki kan aman nggih. Nggih. Wah, anu nyanyi-nyanyi. Wedi we. Oh, wis metu sumute. Ayo ditelok. Adik Lintang karo Mbak Raras ya. Nggih. Jumeneng bareng. Ya. Bareng. Bareng no. Oke. Ayo sepatono to sing gayeng gomyak. Yuk, dados.
Ugi ngaturke sembah nuwun Mas Akbar. Nggih, kagem sinten Mas Dodo? Mas Pladen. Oh, Mas Pladen. Luar biasa wau pasugatane teng mriku mah. Enak-enak. Jos saestu dahar medal. Wah, Unjukan medal. Unjukan medal. Pun dahar pun ngunjuk to? Sampun sing istimewa niku kopine Mas. Kopine pripun Mas Do? Kopine kula jajal seruput payo. Enak. Wait. Lali paling ra diparingi gula paling. Ben melek kok Ben iso. melek, Ben yes, melek. mboten Ini napa-napa. ada Dek Lintang dan Mbak Rara. Ya Allah. Dek. Inggih, selamat malam Sugeng Dalu, Cak Dodo. Selamat malam Delintang. Inggih, pripun Sampeyan Alhamdulillah sehat, panjenengan iki Alhamdulillah. wau rawuh jam pinten? Dugi mriki wau 8:30 lho Dek, saestu perjalanan nggih lancar. Wah, Ya Allah. kudanan? Iya no Dek, kok mangan tetekane kudanan lho ya Allah. Sampun dahar napa dereng Pun cukup panjenengan Bapak Winanto menika lek paring pasugatan pun cekap sedaya. Estu niku. Alhamdulillah. Oke, ya Allah, sampean tangane halus ya Dik ya. Ya Allah, haluse ra kaprah. Alus no Mas, gak koyo sebelah ya Mas. Allah sebelah kuwi apa kuwi? Keluarga ape congkrah kok kuwi. Tangan halus mek ora ki marang perbedaane siji. Apa? Kuwi pedal kerja mbek ora. Lah nek ngene iki umpama tangane rada kasar-kasar, berarti pekerja keras. Ngono. Nek kono ora seneng kerja. Ah kuwi besok ben ape mangan apa dedek. Weh, Iya ya Mas. Kowe iki berarti wong lanang ra tanggung jawab. Ora sapa mesra-mesrana wong nganten anyar ki ya nak pacaran karo anyar tok kok. Lah terus nek wis dadi nganten Anak wis kawak datal duwe anak loro nis. piye? Lah ya sak-sake. Nek lagi kenalan. Lagi kenalan. Pacaran nyen sewu sampean karo Mbak Lintang ya. Ah. Ah. Nyen sewu ki ora jorok. Ah. Ngentut temen diatur. Kayak dikei handset. Ngene. Kuwi perkara lagi ora pacaran. dijaga imet ngiri. gengsi, mergo gengsi. Ora nek suarane murmur ambune ora karo-karoan. Dasar nek wis anak-anak loro nek berat-berat. Ketok iki keluargamu dhewe. Lek kono piye? Kowe iki modelmu ngece ya? Ya, Pak. Lek wong wedok ki tangane halus berarti ora seneng mergawe. Ora seneng. Sorry Mas, aku ki wong lanang mampu tanggung jawab. Iki Syukur. mergawe apa? Tak penging Mas. Resik-resik omah tak penging. Ojo nganti resik-resik. Aja nganti baby sister no, mbok Mbok bantu. eman. Tak eman no. Wah, keliru lanang. Nyuci keliru. laundry no. Keliru. Kok iso keliru? Aku gak. Lah kowe mbak apane? Sing kerja kudu kene. Duh. Lah kok ngono ta? Anak perlu kene nyinden aku ngeterne. Kok enak menurutmu Enak menurutmu. Kur dadi Kowe padha karo ngedol bojo nek ngono kuwi. Ngedol bojo. Jane tak dual. Kurang ajar Mbak Aras, kurang ajar kowe. Bojo kok Kan didol. lumayan tuh. Ora saya. Ya wong kaya ngene kok mbok dol apa wis ra penak. Penak nak yo mbok nak masalah penak orane yo ora. Iya. Oh, piye Mas piye? Najan to tanganmu kasar alus kuwi ra awake dhewe sementing padha-padha ngertine balik meneh wong omah-omah ki ora kok menyatukan apa-apa ning menyatukan perbedaan kuwi sing penting ngene lho wong sak omah ki ra mungkin lanang wedok kok padha kabeh ra mungkin ning sing penting menyatukan perbedaan lanang seneng putih wedok iso seneng abang kuwi kudu padha disatukan Disatukan. Tapi tanggoku ya sing aneh. Apa? Sing lanang wireng, sing wedok ya wireng. Ha. Anak-anak loreng kok, Mas. Tenan. madhep nanti mae Madhep ngulon. kuwi aku yang ngono Kurang ajar. Berarti ya kowe berarti kan. iya Ini ngomong ada dua sinden Ah, nggih. dimanfaatkan dengan benar becik. Oh, jen. Ibaratnya kan pengantenan toh, Mas Nggih. Koirul, Nggih. Mbak Rosi, wis Rosi. akad nikah, Empun. tasakuran pernikahan jajal, Nggih. wong papat, drama kecil-kecilan gawe koyok temu manten. Oh, nganten. Oke. Manten. Kowe tak temono kowe dadi nganten. aku ngene Ya. Mantene sapa? langsung malam pertamanya piye Sama piye to? to, ya skenario iki diatur. Kok iso Ngene, kowe mantene sinten? Ngantene iki sampean iki tak dodol ngantene iki. ngenten wedok Iya to. Tenane. Cek elegan iya ya. kamu Mbok ya bapake. Yakin. lah kowe dadi apa Aku iso mulah malih. Loh, kok malah piye? Iso dadi wong tuwa, iso dadi perias. Oh, MUA. Mbak Raras, Mbak Raras. Mbak Raras dadi bojoku. Ayo Bu gawe adik neh. Ya piye sing bojone wis haus darah kok. Jajal, umpamanya temu manten, Temu kene manten. duduk kene apa? Orang tua. Jangan lungguh kene sayang. Ah. Jangan kemana-mana nanti jatuh.
Ditemu Iya. apa langsung sungkem? Ras kene sampean tak warai. Ras apa? Aku di sini loh Kang Mas. Kurangnya lali ya. Gimana sih? Lintang sini lintang, tak ajari. Aku dadi priase. Riasi-riasi Sampean Pranoto Coro. Pranoto Coro. Nggih. Dalang manten. Dalang manten. Amet ibu nggih. Lah niki prias. Kowe nah. Alah. Ngambur ah, Mas. Iki jenenge dodok wedding. Dodok wedding tur jengking. Iya. Ayo, Prias. Ngoleng gending kodok ngorok. Gorek. Kodok. Ayo MC barang. Kalau MC-ne ayu to Pranoto Coro. Iya. Monggo diiringi kebogir apa kodok orek? Kodok orek. Ngaringi teman-teman kekalih. The waiter. Nganten koclok. Nganten apa gelut to piye kok iso? Gak oleh. Siap. Iya. Siap. Ya ini kok yo bar subuh. Ya lah rupane. Bintang siap lo ya. Ince Kang Mas. Prias siap. Sampun ta. Coba dirias langkung rumiyin supados pinanganten. Mas sing lanang kok kaya ngono. Jabang bayi. Sing lanang bar kena epilepsi, Dik. Mana kaya lu. Ora apa-apa. Kene nduk tak riasin, Nduk. Oh ya wis cantik Nduk sampean. Cantik. Sing apik. Ayo sampean. Sing bagus. Wes apik. Apik wes. Maku sing apik ya, Dik ya. Aja ngisin-ngisin iki sing nonton tiang kathah lho ya. Iki perias sing wis kondang lho ya, Dik ya. Ya? Iya. Ayo, Pak. Sampun. Pinanganten putri jumangkah lon-lonan. Lon-lonan. Alon-alon. Oh alon-alon. Kepanggih kalian pinanganten kakung. Halus, Dik. Ngantene aja godrog, Dik. Pinanganten samya cecaketan. Cedek. Pinang Iki aku karo ngetes mau gelem ora. dia pinanganten kakung sungkem kalian pinanganten putri. Sungkem lah sing lanang melarat kok ya sungkem karo sing sugih. Nah, ngene. Lah, Sampeyan menenge disungkemi, ente maju Duk, ente maju. sing ngayani sing wedok kok. Sing layani sing wedok, sing kaya sing sugih sing wedok. Giya acara ngidek endok. Nah, ngidai tiga. Wis ayo bar lagu wae lagu. Endok dok Pitik iki lho. Ndok pitik. Lah ngono lho, plas-plasi wong. Kowe kok ora percaya karo priase to? Ndok apa? Lah ngidai ndok rek. Wis to, lah mbok kira ndok apa to? Aku yang gowo. Kok ngidai ndok pitik, bar ndok pitik terus ndoke bojomu ya Dek ya. Yuk terus engko dijol ndok banyak wis to. Giya mantan kakung jumeneng malih. Giya kagandeng madhep kene kabeh. Madhep kene kabeh. Lah, manten wadon pindane Komorate, manten kakung pindane Komodo. Komodo lah. Pak, sungkem. Sungkeman. Terus Dik. Wis. Ngono. Sungkeman. Anu Nduk, anu kok biyut-biyut ngene Nduk. Iki jomplang bareng isin lho Mas. Ora. Wong tuane lanang. Ya, pinanganten putri sungkem mring Kanjeng Rama. Ayo, tak warai. Terana utang. Aja begagah ngono to. Saru. Wah, wopruk. Pake iki lomo ngono lho, pake lomo. Pake apa tak keprok. Pake maratuwa mbok keprokin diasmu to. Lah karo yo mbok buka. Ya pake lomo kok. Terana tang. Kanjeng Rama, kula nyuwun pangestu. Kula nyuwun pangestu Kanjeng Rama. Mugi-mugi bebrayan kula Mugi-mugi bebrayan kula. saged sakinah mawaddah warahmah. Saged sakinah mawaddah warahmah. Wis to mbek anake dhewe kok wis to. Iya Nduk Cahayu tak pangesten. Bocah yo manut. Tak pangestoni Nduk Cahayu. Mugi-mugi anggenmu bebrayan tansah pinanggih bagya mulya hayem ayem tentrem enggal engko gadah momongan ya Nduk ya. Momongan sing ayu, sing ganteng, sing bagus, sing soleh lan solehah. Iya ya kowe iki anakku sing paling ayu-ayu. Engko tak anune dhewe. Wis ta iya ya. Kowe golek bojo kok iso rupane kaya kekes ngono to Nduk ya. Sadot. Ya pinanganten putri nyuwun pangestu kalian Kanjeng Ibu. Iki pangestu Kanjeng Ibu. Sapar aku.
Duh Kanjeng Ibu, Duh Kanjeng Ibu. kula nyuwun pangestu nggih. Kula nyuwun pangestu nggih. Ibune nyauri ibune. Iya ya, Nduk. Iya ya, Nduk. Tak pangestoni. Tak pangestoni. Muga lehmu omah-omah. Muga leh omah-omah. Iso ngabekti karo kakung. Hah? Iso ngabekti karo kakung. Iso ngabekti karo Anjen bojoku prang-prang dina ora ndok apa, Mas. Tenan. Ora apa-apa. Pinanganten estri jumeneng malih. Giyo pinanganten kakung. Sumungken wonten ing Marasebah. Tak pangestoni ya Le, anggenmu mbangun Balai Wisma mugi-mugi tansah pinanggih bagya mulya mboten enten alangan setunggal punapa ya Le ya. Ejia. Sing rukun rumah tanggamu ya Le. Piye, Mas? Kenapa nih? Lah nyapa Le? Uget-uget iki. Wis uget-uget piye to ki? Kok krekal-krekal. Wih buntut tikus kok krekal-krekal tak tapuk wi. Omongno. Kuwi kagungane bapak ya Le. Manten Kak omong. Bapak Apa? nyuwun pangestu panjenengan Bapak. Mah. Piye to kowe iki? Lah aku junes kok karo nganten lanang, kok senenge karo nganten wedok. Iya ya tak pangestoni ya Le. Matur nuwun. Mugi-mugi anggenipun bangun Balai Wisma tansah pinanggih bagya mulya ya Le ya. Asem mbok ketut. Giyo manten kakung nyuwun pangestu kalian Kanjeng Ibu. Aja ngono Weh, to, hei. Mas. Iki maratuamu kok mbok. Hei. Mbok hirup dhewe. Kene Bu. Manten Hop. Mantune yo iblis ketoke. Sungkem. Iki mbokmu dhewe kok iso. Lah ya ape sungkem. Sungkem kok karo aku kudu sungkem. Sik to bocah iki kok ape rudo peksa ketoke. Cak kurang ajar. wi ora tuamu. Ora tuwa kok ape, Bu? Mas, sampeyan aja ngono to karo aku, Mas. Enggak sayang, anu, lah kono ngawe. Ora enek mertua kok ngawe ora enek. Mertua ngawe kok ndi? Ya kowe dhewe ki sing nyosor dhewe kok iso. Lah aku ora tang nyosor ya ora diawe-awe. Bang. Bang, Mbak Rara kali Sungkeme enggak ditutup, Nek. Sungkem meneh kene lho, Le. Dasar sungkem meneh kene to. Yo ngawe. Ya ta. Lah urung bener lho sungkeme. Bune, sampean apa? Piye to, Pak? Sampean apa disungkemi siluman gunggup, Bune? Kok siluman? Ya anake dhewe kok siluman piye to? Ning papa ra setuju nek apa ki Papa. lintang Kairo oleh kuwi gak setuju. Lah piye? Wis tak jodohno karo konglomerat malah untuk konglomerat. Tapi kula remen Rama, kula Iya. remen sangat kalian menika. Apa seneng wong omah-omah seneng tok? Mboten. Wong omah-omah iki butuh bondo. Sik to ki wis rabi kok malah gegeran to. Jane Iki mau wis temu manten wis nekane MC kondang. rencana bar nikah tak batalno langsung tak pegat. Ya anak elektron lho iki. Elektron ya. Selagi nembang ya. Nggih. Ngaturke sing anu sik wae seragenan. Sera. Lho, Sera ki dangdut. Lah ya siragen. Oh, alah kowe iki yo iso njipuk kata-kata ngarep. Niki wonten pamundhut lumantar Apa, Mas? WhatsApp gelo kalih ninggal katersan. Monggo dipilih kalih. Oh, gelo ninggal katersan. Gelo nggih. Nggih. Gelo. Gelon apa? Ninggal Manut? katresnan. Geloan ya. Oh, nggih. Oke, gelo. Medley. Apa ke medley? Medley terusan. Jenengan saniki pun benten ya, Mas. Benernya apa, Nah, Mas? niki saniki nyambi dagang. Lho, Dagang apa lho? Dalang karo dodolan krating dek. Yo iya. Weh jan. iki suguhan ya. Saya tak sampean dalang apa blantik to jadi. Kabeh kok diayahi. lho. Suguhan kok iso dagang krating dek. Ya paling gak mikir to dagelane uman porong ayo ngono. Aja ora tawar weh. Ayo mangga. Yo, gelo bersama Mbak Rara sekalian di Lintang Kairo. Celorot terus. Telorot jor. Hey.
Yuk. Senggae ora penak. Ora penak. Yuk. Kaya ngene lala ditelaske koyong tela Terima kasih Mbak Raras dari Lintang Kairo. Lintang Kairo luar biasa. Wes ayo. Oh, iki upama aku jelegan di bojo sinden po enak paling. Penak, Penak ngene Mas. Akhir ape turu mesti ditembangno. Tembangno. Maem mesti nembang. Nembang. Oh, enak lho Mas Bae. Tanggapan iso bareng sampai Anda ke sindene Oke. bojone dhewe. Bojone dhewe. Wah, jan idaman ya. Idaman nanti mesti berdua. Kuwi nek payu lah nek ra payu apa mrongose. Sing nanggap sapa? Kok mesti mbok entahi ngono Wah, nyapa. aja wong aku di bojo penyanyi tak gua. Lho, piye bocah ki kok lincip. Lho kudune bangga to. Kudune seneng. Bangga jane. Lah terus Tapi bahaya. bayane ning di bojo penyanyi. Penyanyi dangdut iki wah no omah bareng yo ngono-ngono. Piye? Roroke cendak. Ya. Heeh. Kene kayak lampu. Lampu piye to? Teko udel mekan. Iya lah. Kuwi Terus? apa lho? Bareng tak ambung nyetrum kok. Aja. Kuwi kliru sing mbok ambung kuwi kabel. Enak ya kaya Mas Khairul Anam lho. Angsal Mbak Rosi. Wes ini guys ayem lho. Ayem. ngono. Ayam tentrem. Pengusaha somen. Wis ya. Pengusaha tok nganggo Pengusaha bareng tok. nyapa lho. Mas, Nggih. iki tak maca, heeh. Sing lumantar WhatsApp sambil membaca ya. Nggih. Iki
Niki nyuwun lagu wonten podang kuning niki saking Wahyu Temanggung. Semoga Mas Dalang dapat jodoh yang solehah. Amin. Amin. Apa Mas sampean untuk rungokno itu. Mas. Apa Mas sampean kon milih cawe itu sing piye Mas? Solekah. Solehah no? Canggonku solekah wireng lho, Mas. Maksudnya ki sifate tindak tanduke ki sing solekah. Maksudnya ki ayu lairit nganti tekan Batine ora jenenge solekah wireng kuwi ora. Dok ora. Iya. Piye Mas? Kriteriane piye sampean? Hah? Jawab sih to aja kesusu. Ya ngerti tak takoki cawe itu mesti mlipir deh. Nyapa lho? Ya sing ayu laire ayu batine. Pun cukup niku. Cukup no. Tanggaku ayu yo minggat digendak wong ya enak. Loh, tapi kan ayu batine bisa menjaga diri. Nek wis duwe bojo, ya toh, ora bakal ngladeni wong lanang liya. Tenan batine ayu. Batine ayu. Tanggaku batine wayu tapi wonge merong aja enek ngono iki. Gelem sampean? Loh, makanya aku mengatakan ayu laire, ayu batine. Oh ngono. Heeh. Kene pilihan liyane. Kenek ayu laire, ayu batine. Kuwi mesti jos. Rumah tangga iso. Oh, ngrembaka. Ora mesti. Kok iso ora mesti lho. Ayu batine ayu anu sing lanang selingkuh yo akeh ngono iki. Lho nek aku ya ora mungkin no. Oh nek sampean setia ya. Heeh, aku ki wong lanang lempeng kok. Lempeng. Setia sampean cedake debok tok. Nah, Ya nggawa sampeyan kae blas ora tau nyedhak. Ini kan pangan-panganane dagelan to. Oh juduk kok diomongno, juduk ki rahasia ilahi ya. Nah, contohnya kaya iki lho Mas. bojone Mas Komet. Ketemu Piye bojone nyen sewu jarene cah ireng, rupane elek dedeke rapate dhuwur. Nyatane bojoku ya kaya Manwara ya ta. Banci. Coba banci. senengane sing banci. Ora mesti kriteria senenganku gedhe ya. Lah nek kados kula kali bojo kula ketemu biyen padha-padha teng sekolahane Mas. Oh, teng sekolah. Kuliah biyen Mas, kuliah bojo kula liwat tak terus kenapa tadi aku gak enak goncekan tak goncekne mulai. Oh, cinlok, cinta lokasi. Cilok Witring terus jalan sok kulino. Kulino. Lah kowe pethu bojomu ning ndi, Mat? Penjara. Lho. Bojo kon pas penjara ki piye ta? Lah kene pas kasus togel kae. Was Ora muat perkara ngono. Belajar ya, Mas? Nggih. Podang kuning, Mbak Anesia Ayu Enggar Sari, Mbak Enggar. Bagar, monggo Bagar. Sepoti cowok sing Mbak. gumiak. Yo. PCX. PCX. Ya, Monggo. coba. Sinden Astabrata itu hebat semua wanita yang berlatar belakangan pendidikan dan karir. Karirnya apa iki? Heeh, Dewi Trisa Pendidikan kuliah. Kuliah. Dek Sinta kuliah, Mbak Sri kuliah S2. Niki Bu Guru. Oh, sampean nggih pun lulus kuliah. Sampun. Ngasto teng guru. Nggih. Peh padha berarti. Sami lho Semua profesi kita. berpendidikan Berpendidikan. Iki pamane Mbak Egar. Nggih, nggih, tas Iki ini. wong telu, aku, Komet, terus Mas apa ki? Mas Akbar padha-padha legane sampean sing dipilih ndi? Aku mau milih sing anu sih sing apa Mas sing muda. Sapa? Sing muda dari bertiga ini sing muda kan Mas Akbar. Akbar to. Kowe kepedean lho iki Kepedean odah. lho. Kepedean kowe iki. Nyapa ngono kuwi? Kan aku wis ngomong sing muda. Lah aku yo cek 23 13 semono wis widak kaya apa? Sumpah 23. 23 kok kulite keriput ya nek 23 kabeh. Padahal tak mode ngono. Mbak Egar teng sekolah guru napa? Bahasa Jawa. Mas Komet iki guru apa mulang apa? Kula mboten mesti. Lah nek kula kelas Mas. Guru kelas 4. Guru kelas 4 SD. SD. Nggih. Nek Komet niku ketinggalan guru. Guru? Tapi teng sekolahan dandani sanyo. Wah. Gendeng bocor, kursi rusak. Ki nggih PGRI korpri ngono Lah kan. nggih teko kono salin. Guru apa bon wis. Kowe mesti apa nginjak-injak IQ. IQ piye? Lah ngerti aku mulai SD. Hah. Guru ngekek pertanyaan sak kelas kene sing jawab ya aku tok. Berarti kowe pinter dhewe. Lah iya kowe adek pamer. Juara kelas. Juaran Lah ditakoki piye pas kuwi? Wah, lah siapa yang ngentut? Ya aku tok sing iso jawab.
Lah aku yo Kowe ora pinter. Lah nek kare pendidikan wong IQ-mu apik kuwi nek ditakoki apa mesti iso jawab. Iso. Contohnya kayak Mas Akbar. Heeh. Nuwun sewu Mas Akbar. Pripun Mas Dodo? Pertanyaan matematika. Matematika? 5 kali 5 berapa? Lho 25. 25 pinter. Pinter, Mbak Enggar. Mbak Enggar. Nggih. 5 tambah 5 berapa? Dosa 10. 10 pinter. Ya, ini latar belakang pendidikan yang cerdas. Heeh. Wong ngene kok terembok alam 5 ping 5 bocah lagi lahir iso. Basa. Ora mesti, Mas. Nek Murid komet. murid Iya. komet. Coba saya kasih pertanyaan. Kasih pertanyaan. 5 kali 6 tambah 7 kali 24 kali 56 kali 27 dibagi 224 dikali 247. Piro? Goblok. Gak iso jawab. IQ-mu ndongkrok le. Nah, isone ngentut tok le. Mas Akbar, Bagaimana Pak Guru Dodo? 20 tambah 20 Lho 40. 40 pinter. Mbak Enggar, Nggih. 40 tambah 2 42. pinter, IQ-nya tinggi. Komet. 42. Ora Sopo? kuwi, pertanyaane ra kuwi. Kowe jenenge kemijilen kowe. 500 dibagi 2 dikali 456 ditambah 772. Loro kaya nyulak. Lah kowe basa. Lho kene tau kuliah. Lah nek kowe pinter 500 utek Lah nek terakhir kowe pinter yo jawab. Jawab. Iso no. 500 bagi 3 ping 447. Lho, Betul pinter Murid Dodo, pinter. Ayo. Tepuk tangan. Murid Dodo pancen ranking 1. Paralel 1. Pinter Murid Dodo. Makasih. Kamu ranking 1 nak, pinter Ya, makasih. nak. Besok kasih hadiah ya, Pak. Ya ya ya. Sik. 5 kali 2 kali 7 kali 32 bagi 4 sama dengan 376. ah tamu ini pinter iki goblok sak donya Tapi kan jawab. Karo wali murid. Wali murid baik hati. Aku dicium terus. Makanya 5 kali 2 kok sok 300 penting kan jawab ya Mas ya. Penting jawab. Alah timbang kowe ora jawab. aku jawab kok Instruksine ki penting jawab. Dan Mas Akbar jelas. Mas Akbar. Coba siapa presiden yang baru saat ini? Loh, Pak Prabowo Subianto. Betul, Oh, betul. betul. Ayo. Siapa wakil dari Pak Prabowo? Mas Gibran yang masih muda. Betul. Lah nek kowe apa iso kowe? iso Sukran kasira Apa enek sukran kasiran? ora kuwi Sukran kasiran selamat. keliru Keliru piye? sukran kasira beda lho kuwi pengucapan karo arti beda Sukran kasiran iki- sapa Sopo Perdana Menteri Irak? sukran kasiran sing tau Jenenge biaya padha teko presiden Irak ya sapa Sukran kasiran ki terima kasih. Terima kasih. Yo. Kasiran monggo. Pedang kuning nggih, Mbak Gar. Pedang kuning. Monggo, buka celuk mawon. Oh, Mas.
Rapi katun Mbak Enggar. Podang kuning sampun katur. Inji. Niki nggih ugi wonten request saking tuan rumah. Oh, Bapak Winanto. Kang Sarto nggih pinanganten nyuwun ngerajakan Banyuwangi. Wah, cocok niku. Ngantene ajeng mriki. Ngantene ajeng katuran minggah mboten anu Mas niku. Napa? Temanten kekalih menawi badhe Wonten tatasian. Wow, taksih. Mas Kairil saha Mbak Kairil Rosi. Anam kalian Mbak Rosi. Lah nika. Lah nika. Endi to, Mek? Ada tuh Lho kok dadu kok piye to kowe iki? Lho, Dok. Dirungokne tenanan kok oh menika. Ingkang ngagem Heeh. busana pink menika. Pink napa? Boten. Lha ndi? Sing ngangge krem nika kados. Oh, krem. Ah. Pripun iki pamundutan? Gerajakan Banyuwangi dipinangkani nggih. Nggih, sinten menika ingkang Sapa iki? Heh? Raras. napa kalih? Kalih. Kalih. Mbak Raras karo Mbak Sinta ya. Karo Mbak Sinta. Heeh. Raras. Heeh, gerajakan Banyuwangi. Heeh. Langsung kemawon nggih. Nggih, langsung ditajake mawon. Monggo. Diwalik cara Banyuwangi. Banyuwangi. Siap. Nah, yuk kanca-kanca siap. Heeh. Gerajakan Banyuwangi minangkani pamundhutipun Sokibul Kajat. Heeh. Yuk, dadeke gerajakan Banyuwangi. Dados. gerejakan Banyuwangi Raino sing harus semburan keredoan
mangan Yanang wadah sembur-semburan ambi mangan selontora mantep badhe. Gerajakan Banyuwangi. Kula jebulake eling, Mas. Napa. Mbak Raras niki putranipun Dalang Kondang menika. Nggih. Bapak Sun Gondrong nggih. Leres. Ya Allah lagi eling. Pantes kok kaya Niki uga wonten mamundutan. Nggih. Apa Mas? Blak kiri wau Mas Sahrul. Mas Sahrul ngersake napa? Deman. Heh? Deman. Ya. Aku pilek godo Mas. Sesi deman kok ngedeman apa lho? Sesi deman. Akeh Mas Nggih. pamundhut akeh. Nggih. Niki wonten sing lagu dangdut Salahmu Sendiri. Ah. Terus wonten Lestari. Nggih. Heeh. Ben suasanane mboten jeglek Lestari riyin. Lestari. Monggo perkara sesideman dipinangani gara-gara nggon mat-matan. Oh. Nggih. Ya Lestari, heeh, sing bernapaskan musik. Heeh. Sinten? Mbak sing- Enggar.
Halo, sukune jenengan lho. Lagi nginggo sinden, nginggo sinden Mbak Enggar, Dek Patricia karo Patricia. Dek Lintang Kairo jumeneng malih. Lestari. Ing pamuji supados temantene saged lestari. Patricia ketemu Patrick terus ana SpongeBob liwat. Pas. SpongeBob kowe. SpongeBob. Patrick. Tapi nggih, sing ngisi suara SpongeBob niki, Mas. Oh niku to? Nggih. Oh tontonanku cilik bae Mas Komet. Mas Komet pengisi suara dubbing. Dubbing. Oh, ki Lintang Kairo. Ki sampean sapa, Mbak? Kare Mbak Sri. Mbak Sri. Lah iya to, Sri. Lah yo kok Mbak Enggar lali ngene iki lho. Mbak, Sampean ki Mbak Siti Bang Cilat. Wis pisan ra apa-apa. Mbak Sri lo ket wau lungguh ora sampean timbali. Mbak Sri lah. Lah iya. Ayo Mbak Sri, sampean disia-sia Mbak Sri. Nek kon nembang lo mesti ngono. Pak Mbak Sri Wis kulino dilalekno, Mas. Ah iya, Pak Mbak Sri Kulino. walah sinden tak kira buuk. Kok buuk piye kok. Kok meneng. Lah iya, Dereng Pak. wancine ditimbali ya. Lah iya. Maaf Mbak Enggar, maaf. Sri. Ra apa-apa, ra apa-apa. Piye Mbak Bapak Enggar? mau kulino dilalekno. Langsung. Mbak Enggar tetep. Ora tetep ae. Bangga. Dadi Fafat. Sepurane Mbak Sri. Akbari perang-perang dino ora tau leren yo ngono kuwi lali. Dedekan terus. Lah. Ya gak apa-apa. Lah dekan wis leren kok. Mulai evokno. Yuk, Lestari Mas Tris garapan sing jos. Ya. Ayo. Harus tabrak. Apa? Thank you.
Mas Dodo. Nggih. Sampun sawetawis anggenipun paring lelipur. Nggih. Ingkang bangku Mas Komet donga napa, Mas Dodo donga napa tumrap pinanganten kekalih Inggih, monggo. ingkang baku namung saged derek dedonga kagem temanten kekalih mugi-mugi sakbadene acara menika tansah pinanggih bagya mulya. Amin. Tinebeke saking sambikala cinaketke rezekinipun. Amin. Enggal-enggala gadah putra menawi putri putranipun nggih sing salehah, putra nggih sing saleh. Niku kagem pengantene, Nggih. kagem para penonton langsung maupun teng lokasi ngapunten ingkang kathah mekaten gogecekan saking kloro kasak kloron mbok beli wonten ingkang boten nyocoki pangapunten ingkang Pangapunten ingkang Oke. nggih. Tuku tahu di Kediri bila ada waktu kita bertemu Lagi amin cakep. sewang-sewangan nggih Mas. Nggih, Ditokon nggih. ndherekaken. Iki sehat panjang umur panggih Amin, meleh nggih Mas. amin. Ya ya, makasih. Kuku sing dupa kemelon iki jare. Walah ya. Kuku sing dupa kemelon. Lah ya. Yo ditutuke. Ya, Mahyu kamulyan. Sawise sesaji ingkang sinuwun tak derekke yo. Kuku sing dupa kemelon mangambar selaning grana